Iki anu aku tak nyuwun pepeling wonten sing ngersakke pepeling niki. Nah, niki menika wonten wilujeng dalu Mbak Li, anu Mas Petro, Mas Bagong kaliyan Mas Gareng. Kula nyuwun pepeling matur sampun saking Mbah Wage. Oke, ayo pepeling diaturke. Terus piye? Ya wis kaya. Ya nggih niku pokoke. Ndang ayo coba saiki bawa nono mangke anu dawah pepeling. Maka, yuk ka. Nggih. Wasitati saking provinses. Pripun Mbak Tatin? Lumayan tau suaranya tau ya, nyolong petek tenan nih. Ayo ngarep wong kita ewangnya cilik sebelahnya suaranya ayo. Gede ya kecil-kecil cabai rawit nyolong kek alah merasa alah ini ngopo dasar migut-migut barang biasanya lek cah cilik di kudang nek apa jari tuwek nggih anger nyanyi nape di lem ke di kudang ya terus ya neno ngelingono donya hop gentos Mbak Tatin kandhanono ka cakepane ben dibacutke bebasan mung mampir mampir warung ki mampir ngombe lek ngelak pra teng warung beten-beten Mbak Tatin bebasan mung alah nganggo kono kodoke nganggo cigok mampir ngombe aku mbok guna-guna ya guna-guna apa? Lah aku mau raserak kok dadi serak dulu gula gulumu ini ulone no. Sini kalau masuk Allah. Kok Mbak Lisa jenenge nek ana kalung usus. Apa? Kalung usus ki ape nek nganggo klambi macam-macam ape. Ayo. Kalung usus. Oh, lah aku usus besar iki. Lho kok nganggo klambi mah tambah blegenek lho. Oh iya iki ya. Ayo ganti Mbak Lisa. Salat kang limang waktu. Lah ku iso. Lho. Aku ngandan kok ya. Salat kang limang waktu. Lanjut ka? Lha kok kula meleh. Lah iya no, kudu tansah. Kudu tansah dipun ampahi. Teknik kuwi, teknik menyanyi yo. Ya teknik apa trek niku ki logro lho. Kok malah panjenengan gedhe no. Kan maksudnya niki kan kersane lemes, masuk menyinden. Iya ya. Nggih. Wah, galaknya jamak. Yo, Mbak Elisa, ada nih gak? Anu deh, cakepane. Aku ada nih Mbak Elisa. Ngene lho, anu Mbak. Ora kuwi cakepane iki lho. Napa ne? Iku cagak. Iku cagak, cagak omah, cagak agama. Oh. Kok banter men aku ngandani. Alon-alone. Apa kalimu? Iku cagak agama. Iku cagak. Kowe opo? Kowe nek rasane-rasane wedangan ngono lho, kok malah arep dimut kupinge. Anak dilat mang lek kon. Iya. Wah, bocah kon dilatan. Kuping lek dilat. Lah, oh, dilat liane. Lah ngeleh ngomong. Lah ngeleh ngomong turah panganan kok ya apa-apa sing mau dilat to. Aku nek enek panganan sing tak pangan dudu sego malah kiringe. Ya, aku reok duwong. Iku jaga agama. Pakarti kang luhur. Pakarti kang luhur. Ayo ka. Lanjut. Dia cek pandu kok ngono ngeliling jare apal ngabani luput ora luput dia cek jare nek lungguh dandan terus ngancane nek pecah ngopo kuwi lu pandu lho iya ngono nek nembang luput nek ngoceh sampai katanya pecah sing bengese suwek iya wis ben yo ngeto kentu mindak mungkar ya kan ngeto kentu mindak mungkar yeti
urip. Melu ana ulane? Nyalor ra. Ana ulane. Alat lo nek ngono. Ora yo mung enek kosokan wajan. Hati-hati aja melirik ning Mbak Tatin, kok ndak tekan kowe geroke bahaya. Oh, le iki ngono to duwe. Malah bahaya. Ugi pancen ngono punden. Padake anu. Yo manggio tentrem. Yo kan tak isik. Manggio tentrem lahir batin. Nono, yo. Kecundunya akhirat. Maka yo buka kedang tak ning nilong maka yo. Loli loli lola lo. Jasa CV Riok Properti saged WA. Oh, aja dibanding-banding nggih Mbak Tati karo Mbak Elisa. Monggo. Ayo mau tindingane menura iki sira ayo. Ana-anane wong kok ngene. Wong kok ngene kok dibanding-banding. Ya mesti kalah.
Yo. Tati,
saiki tak dum langgame Mbak Elisa. Kok nek irama seger Mbak Tatin. Maka Mbak Elisa. Maka ya. Eso awane ngombang wis ora krasa. Sleret ireng tak sama tambah manis e. Ibu bunga yen lakon dadi duwe ora bakal ati gege bang liyan. Mosen handuk dadi kepranna sekarang banyak macamnya, kados panjenengan dituntut untuk menghafal beberapa lagu. Iya, leres.
saking banyaknya, apalagi lagu pop-pop Jawa sekarang semakin berkembang. Nggih, tapi saya juga tahu bahwa Mbak Elisa ini ya keparang ngasto dadi dalang. Mbak, mbok ora ketang sedih lah mang suluk, Mbak. Wah, suluk. Ayo, iya no. Aduh, niki nggih kalih ngeprak napa mboten, Kang Pak? Ya ora. Niki nggih dalang lho niki, Mbak Eka niki nggih dalang, aku wis tau nonton. Iya. Omong ono aku ndengi lho sing rame-rame ning pasar ki aku dalange. Koe to. Neng niku anu wayange wayang mini nek kan. Kidang kencanan cilik-cilik iki. Heeh, cobi Mbak, ayo kaya ngapa Mbak Elisa? Apa ing krungu? Nek Mbak Elisa suluk. Napa niki? Songo. Ya apa iki suluk e? Ayo. Songo. Apa yo jan ya kena, salah ya kena. Oh nggih, nek yo jan. Napa Pak Songo? Selendang biru mangke. Oke, iku diaturke. Dibukane disuluki sik. Ayo. Sukramang koro tempat mendo tete kalopo somabar cito Masa dokter gigi itu kok ngerti lagi? Tadi dokter mau dokter, ora dokter kok dokter gigi nih? Dokter dokter nah dokter itu rasa gue gigi kok ya iya, suluknya ya hebat loh Mbak Tantin loh tengah dari ngetes suluknya Mbak Tantin gede loh iya gue tau ngerti tapi ayah ini semuanya gede ini suaranya ya mesti ya gandem suaranya gandem mesti ya gede gandem Mbak Tantin hati-hati loh kalau kamu sama Mbak Tantin dia tuh bebayani loh bebayani loh bariki gue iso dikempet ngonontek gue aku wis dikempet ora koleh perkara lara apa piye? Apa? Ambune. Koleh genyek. Ayo saiki Kak Genti. Ayo, bar Mbak Elisa saiki kowe Genti. Aku wedi aku. Mau wedi ngopo? Aku pengen pengen ngerti anu iki dalang Liliput. Ya. Lho, aku mulai aku. Kok mulai piye ta? Lah piye lah aku kuwi wae suluk napa? Ya, salah-salah Genti, nek ayo jan. Salah no. Ayo, mari lah. Bisi yang mriku. Enggak, oh Bu Allah. Ya Allah. Kaya ora roh dalane apa-apa dibisi. Ngomongno piye? Ya. 6 apa 9? Sopo? 6. 6 ya. Ayo coba kaya apa suaramu. Ayo, kowe yo dalang kok. Ayo. Nang nang nang. Apik banget. Urung, aku lagi ambekan sik. Iya. Ambekan maktut ngono. Sigok bawa Kang Tumilan lho. Kang Tumingal kok Kang Tumiran. Aku lek omong ngadong ngene iki srimpet. Sikur Kang Bolo Tumingal sikur Kang Tumiran. Wong njaluk tak keprok tenan cah yo. Ayo. Rasa dikeprok wis ajur lho. Yo. Sigrobara Kang Tumingal. Perang campo samyo medali. Lekatet wileteng gondo. Jang sangat cimice Raden yo ngedali wu nglokor buta ngancing botane ngancing malah kaya ngloro watuk kaya ngono kok kik dulu yo kuwi silitene dilangi dulu baru iya lah iya kok le asing pripun nglokor pun carane to eh ya sesuk ajarin omah wah karo ngombe apa kuwi aku sak botol ora ya iso. Iki gua ngendi? Gua ngendi? Ora sak golbon ayo. Ayo. Aja di gua. Ayo. Ayo. Gua ngendi? Niki gua. Balik rene. Pokoke jenenge sira jamak. Mbak Elisa, ayo. Wonten sing ngersak lewung, lewung. Ayo diaturke, lewung. Ayo.
Yang apa? Lewung. Lewung. Mbak Elisa, wis. Pokoke kancane dhewe wis mur dandan tok ngono ya aku seneng ayo. Penting rak merem ngene. Budar sini mboten kok buke kok. Budar, budar mboten. Ora ngono badar terus genah. Mboten mung dolanan HP ngaten mur tak eli kok HP-ne terus berjalan tapi nggih mriko netranipun merem. HP-ne jiklok ora kerasa. Nggih. Maka ayo diaturke lewung. Maka ayo. Kau ketuker lo iki mari salo iki ale ale Koe kaya Mbak Elisa lho. Coba. Anu. Nanana. Ayo kenapa kok, Kak? Cap. Ayo saiki uget-uget ganti. Wah, wis diguyu karo buke. Kan buke iki lho. Ngece. Ora kok ngece. Ayo coba kowe, coba. Ayo. Yo, Sabdo Pandito Ratu. Eh, kok iso pundake iki lho, bangkean. Kowe iki nduwe bangkean ora? Gak wong sawak iki debok tok lho. Aja nesu to. Bali, nek ora sing gampang ya iso ngene iki, jane Mas Nanda. Ayo. Tok gentuk. Ngono-ngono. Ayo. Kira sanggo bangkean. Jare iki juragan bebek ya pinter kok. Oh, iya, iya, coba lah. Tangan maju ke depan, ke belakang, ke depan, ke belakang. Ya, satu, dua. Tangannya mana kere? Tanganmu ini lho, Di. Nah, ini lho tangan. Wah, dikira sekop. Malang kere. Lah, iya malang kere. Cijinnya nempel bangkean. Rasanya kalau mik, Di. Miknya saya lagi. Enggak, sih. Nah, malang kere. Tanganmu ini lho, Di. Malah sejakep. Eh rumah ngerane iki jiteng apa iki lo tangan? Oh kuwi tangan to kuwi to? Dudu iki jahe. Kok nesu? Mbok omongno kok. Oh kuwi. Yo lanjut. Yo. Ora sido pargo e. Gak. Engko aku pari. Padahal aku seksi lo nek. Oh iya. Tak coba. Tak coba. Iki lho ndak gentok. Yo. Mangen yo. Gentok. Iya to piye? Eh, gak. Diguyu kancamu dhewe yo. Gak tau apa. Oh, kalau ini bilang seneng weh. Kowe kira. Kowe mau nonton. Kowe lah iso ngelakon ini nih. Kowe iso pengen nih. Kowe dia rasanya. Kowe ini jenengnya ngises. Ngises kele ini gini gimana. Wah. Oh, kok kancane dhewe kate gumun iki jane menungso model apa. Ngono kok ya urip. Ayo. Mbak Tatin iso ya, Mbak Tatin. Ngono kok ya urip. Pargoe. Iso no. Lah dah. Kok iso. Wah, ame banget. Golek bola. Eka golek bola. Ngono. Sampun tenan. Luar biasa. Eh kok badar banget. Badar wis.
olahraga. Mbak dari tari olimpiade olahraga. Oke, oke. Ayo lanjut. Yo Mbak Elisa. Sabda pandita. Cari juga tak tikus beri aja. Wajah tikus. Lapa? Kucing. Wah kucing kau ya. Lapa pri pada siapa pakai pi? Kon megel sangel kon. Alah ger ger. Oh noya Isa aku Isa. Apa nih? Sesu esu. Tadi sesu esu tak mau lama mabu. Tikom. Ya lanjut. Sabda pandita. Terima kasih. Sik. Mbak Tatin ya, Mbak Tatin terakhir, Mbak Tatin. Ya. Yeah. Nyuwun gubuk asmara. Nggih. Ya, yeah. Dengan okay. Iringan musik Pargoy. Monggo. Ora, aku nek Pargoy lungguh neh iku. Nggih. Menika KG SBA Bojonegoro. Terus Mas Rasid Jeporo, lajeng SBA, lajeng Pak Soeharto. Terus napa niku Mbak Sengkenceng saking Taiwan. Oh nggih. Menika wonten taliase saking para kadang SBA nggih. Mau tak aturi sik. Kedetes mak aku nyawang selendang biru. Kronya mimi to mate. Damurin, aja-aja aku dilongkene karo Dek Ben. Enggak. Ano? Kula kentulke kangge para kadang-kadang sound system Mas Faizin, Mas. Medet. Iki sak monten iki sing paling sumeh Mbak Ririn iki Mbak Tatin. Lah kok saget? Angger nyindhen napa wayah srepek ngenten iki kok iki mboten kok biasa apa jenenge sing anteng tajem ngenten mboten. Heeh, lah piye? Ya. Piye? Sumeh ngenten iki. Lah kok seneng atine ya ben. Lanjut. Guyu. Selendang biru ayo. Selendang
gendang biru nanu hamong ngenai hati yang keduren hati nora tekan batin setiamu mas yo nora tekan batin setiamu jiro lu ya ibu barang no barang jiro lu yuk selendang biru suwok grup pak yo rin tetap pana janjimu selendang biru ngono sayem bisa ngono hati ini seneng loh wis ora panas lah pripun ta heh pripun lah yo jenenge wong wong atine senenge piye kaya Mbak Tatin lho piye nek seneng ya ngono kuwi sumeh apa Mbak Tatin ki seneng ora seneng ya panggah buket ta ulah sing apa aku nek karo kowe ya buket terus wong kowe ya ora sumringah mbok ya awak dhewe iki lek ya jarang ketemu suwe ora ketemu petok adine pisan iki mbok ya sing ulate Padang kowe lho karo lendangmu dawa lendangmu kowe aku ngomong to nek aku nganggo busana ireng terus padha karo raiku ya ora ora kok dadak demek selendang jarik sing anteng-anteng ya arepnya ya lek mau jarikan piye lho iki jenenge model apa kuwi perpaduan apa? Busana antarane apa kuwi Jawa karo Betawi dadi dhuwur kebaya ngisor sarung ngono kok padune ra iso jarikan yo yo gubuk asmara buka celuk Mbak Tatin monggo yo monggo yen liwat aku kelingan ha ha ha.
Jogete Mbak Tati ngelak toh, kak, ngelak toh. Urung-urung elok, urung metu pargoe kok. Pargoe mari kita, yuk. Hei ngopo? Kau ora iso pargoe toh? Ora iso. Bodoh. Nah, lah tak kira mau contoh. Eka, sebenarnya memaksakan dulu. Wah, Mbak Tati mlesu malah. Kone aku pargoe loh, angge. Kone aku pargoe, wutah kabeh. Iya. Iya. Oh iya, iki peteng toh. Lah iya padha ya, Bu, jumbo. Lanjut. Yuk. Ya, Mbak. Terima kasih Mbak Tati, Mbak.